Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Inni adzurada illa ta'ala al-Fatihah. Ila hadrat Nabi Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila hadrat al-Qudub Syamil Maqam al-Rasul al-Azam Sultan al-Awliya Syekh bin Hasan Ali Asyadi. Wa ila hadrat mursyidina wa rabbi rahina. Maulana al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-Qudub Syekh bin Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadrat masyayikhina wa masyayikhina. Ustadina wa alimina wa waridina. Khususan masyayikh Daratul Hid al-Hasaniyah. Wa ila hadrati صاحب هذا الكتاب جواهر اللمعة شيخ مصباح مصطفى أصولهم وفروعهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa matana bi asrarihi wa a'adha alaina min barakatihi fit dharain amin. Sifatnya timbangan amal. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Hasan Al-Basri nyeritakake yen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku sirahe ana ing pangkuane Siti Aisyah radhiyallahu an nuli ngantuk. Nuli Aisyah ngeling-eling akhirat, nuli nangis hingga luwe mili, nuli netesi pipine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hingga panjenengane nglilir. Nuli ndangu, apa sebabe sira nangis? Siti Aisyah. Aisyah, kula niki eling ngawontenan panjenengan emut dhateng garwa panjenengan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, demi Allah kang nguwasani awak ingsun ana ing telung lapangan iki. Sapa wae ora bakal eling kejaba marang awake dhewe. Yen wis timbangan amal den pasang, lan amal-amale manungsa den timbang sehingga saben-saben anak Adam bisa ningali apa enteng timbangan amal bagusnya apa abot. Kaping pindho nalika penyebaran lampiran buku catatan amal sehingga saben-saben anak Adam ningali apa iso nampa buku catatan amal iku nganggo tangan tengen apa tak nganggo tangan kiwa. Kaping telu nalika arep ngambah wet ing dhuwure neraka jahanam. Iso ben ning akhirat. Iku ketika orang makhluk anak Adam amal-amal le ditimbang selama intinya dia ngakoni apa ibadah apa maksiat iso ben ning akhirat ditimbang karo Gusti Allah. Kira-kira amal apike sak pira, amal eleke sak pira. Iku kabeh ditimbang karo Gusti Allah. Tur para manungsa iku pada saat iku gak enek sing mikir wong liya. Jadi kabeh mikir awake dhewe. Iki ya ceritane sok ben akhirat bakal duwe perhatian ning kekasih. Bakal duwe perhatian ning keluargane. Gak. Kan ya padha mikir awake dhewe. Penting awake dhewe slamet malah. Sok ben akhirat iku. Nuli timbangan iku bentuke kaya timbangan emas. Ilat-ilatane ing tengah cagak lan nganggo piringan loro kiwa tengah. Timbangan amal iku suwijine kedadian ing akhirat kang miturut ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah wajib dadi iktikate saben-saben wong Islam. Iki sok ben ning akhirat iku ana masa atau waktu penimbangan amal. Nah, kayak mau sing jelas mau. Jadi awak dhewe wajib yakin tentang iki. Iki mergo wis kesepakatane ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah bahwa sok ben akhirat mesti
mesti enek hari penimbangan mau. Bentuknya timbangannya piye? Ini jelas kaya dene timbangan emas. Kiwa tengen enek piringan. Maksud piringan piye ya kanggo sing siji kanggo amal apik menungso, sing siji kanggo amal elek menungso. Ditimbang. Timbangan iki bener-bener akurat. Gak enek sing iso mencurangi amal ibadah. Kabeh sing dilakoni selama donya ya iku ning kono. Dalile yaiku dawuh Allah Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim. Wa nad'ul mawazinal qista liyaumil qiyamah. Fala tudhlamu nafsun syai'a. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Artine ingsun maksud Gusti Allah bakal masang timbangan amal kang sak adil-adil. Mulai ora ana siji wong kang dikane ngoyo sedidik bae ora. Didik wae ora ana. Umpama ana amal bagus to Allah sak bobote wiji khardal mesti ingsun tekakake. Ingsun suwijine pangeran mriksa amal srana cukup. Iki Gusti Allah piyambak sing dawuh bahwa sampeyan pada saat penimbangan amal ditaker antara amal apik karo amal elek iku akeh endi? Gak enek sing terlewatkan. Jadi bener-bener sangat-sangat akurat. Zahire iki ana ing Fathul Bari Syarah Bukhari kadhawake mangkene. Zahire sing artine ngene. Zahire iki dawuh timbangan amal iku kanggo sekabehane manungsa, anak turun Adam. Nanging ana kang den jabakake yaiku siji golongan wong kafir. Siji iki mau golongan wong kafir. Wong kafir bakal njegur neraka tanpa den hisab lan tanpa ana penimbangan amal. Iki kabeh menungsa anak-anak Nabi Adam. Mesti ya menungso mulai zaman Nabi Adam sampai sampai dina kiamat. Iku kabeh bakal ngadepi hari penimbangan amal. Kabeh bakal ditimbang amal ibadah. Kecuali ning kene enek beberapa sing ora gak ngadepi penimbangan. Yang pertama wong kafir. Kira-kira kenapa kok wong kafir orang ngadepi penimbangan ya? Mergo wong kafir iku dekne nglakoni saapik-apike apa wae. Iku kene gunane sampe ning akhirat. Napa ya mergo dekne kafir. Jadi amal-amal apik mbah iku jujur misal utawa sedekah ning wong misal iku ya sekedar entuk pengakuan apik ning donya. Sedangkan sampe ning akhirat amal-amal sedekah utawa sing apik-apik liya ngene wong kafir sampean gak dianggep. Ya mergo dene posisine iku kafir. Iki yang pertama golongan wong kafir gak ngadepi hari penimbangan amal. Jadi langsung dilebokno ning neraka. Sing loro wong mukmin kang ora duweni laku Allah lan duweni bagusan kang akeh kang luwih imane. Sing loro sing gak ngadepi hari penimbangan amal yaiku orang-orang mukmin sing ibadah tok isine. Amal-amale apik tok, gak enek amal eleke selama donya. Iku ben gak ngarah ngadepi hari penimbangan amal. Wong mukmin kang mengkene iki bakal mlebu swarga tanpa den hisab lan tanpa den timbang amale. Jadi wong mukmin sing selama ning donya dekne nglakoni ibadah tok, taat tok isine, gak tau nglakoni dosa berpisahan. Iki gak ngadepi hari penimbangan amal. Jadi langsung dilebokno swarga. Ya mergo ya wis gak perlu diragukan lagi, mesti mlebu swarga nek ngono. Liyane golongan loro iki bakal den hisab lan amal bakal den timbang. Jadi selain wong kafir, meskipun wong kafir iki mau dene nglakoni apik selama donya. Karo wong mukmin sing nglakoni taat terus, gak tau nglakoni dosa. Nah, loro iki adalah dua golongan sing
gak bakal ngadepi hari penimbangan amal. Ya golongan loro iki bakal dian hisab lan amale bakal dian timbang. Ulama ahlu sunnah sepakat yen wong Islam wajib iman marang anane timbangan amal lan amale manusia bakal dian timbang. Jadi awak dhewe sebagai wong muslim wajib awak dhewe meyakini bahwa sok ben ning akhirat iku ana hari penimbangan amal. Tur awak dhewe wajib yakin bahwa amal-amal awak dhewe selama ning donya iku ya sok ben jelas ditimbang kalih Gusti Allah. Wong Mu'tazilah padha ingkar marang anane timbangan amal. Ya awak dhewe aja anut wong Mu'tazilah. Keimanane awak dhewe iki sebagai mukmin sing bener-bener mukmin iku ya kudu meyakini tentang hari penimbangan amal iki. Sebab amal iku arat utawa sifat kang ora ana bentuke. Jadi ora bisa den sifati abot utawa enteng. Nanging ana ing zaman saiki mungkin bisa mikir yen amal iku ana bentuke. Kaya anane kaset lan liya-liyane. Intine meskipun amal ibadah atau amal maksiat, meskipun awak dhewe gak iso ndelok secara panca indera, iku ya awak dhewe tetep wajib yakin bahwa sok ben ing akhirat amal-amal awak dhewe iku ya bakal diperhitungkan, bakal ana tanggung jawabe. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.